Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di talagu tahun bocah sumur besar. Oke lho iki ceritane arep ngetero kancaku iki Cak Yudi. Ngetero cukur di desa Bluri. Wis delok mari keseruanku de cukur Cak Yudi de Bluri. Iki ngetero Cak Yudi. Yo. Umure sawake yo rambute. Iki arep ngatero kayu di cukur rambut iki. Lek desa Bluri iki lagi ate perjalanane. Ano acara kondangan kawinan foto foto iki ana acara lomba-lomba lomba wakil lomba-lomba yo lomba lari lomba lempar iku yo wakil wong oh Cak Yudi toko bensin dhisik iki lho toko bensin dhisik iki Cak Yudi toko bensin dhisik nek kendaraan dalan iki Cak Yudi bayar dhisik bayar dhisik perjalanan. Iki wis nyampe langsung iki Cak Yudi arep cukur rambut iki nek omahe kancane. Iki lagi nek iki lagi siap-siap arep cukur rambut. Iki langsung dijamprot dhisik rambute nek teles. Iki langsung wis teles rambute lagi dipotong rambutnya iki disurin dhisik iki Cak Yudi milih dhisik milih potongane
Iki kancane dhewe. Iki aku ngontoni tok cukur. Iki langsung dimulai cukure. Iki dicukur dhisik cak yudine. Iki langsung dicukur. Iki potong dhisik. Dipotong rambute. Iki dipotong dek rapikno dhisik rambute. Iki dirapikno dhisik rambute. Iki wis mari iki mari potok iki mari karek ngrapikno tok. Iki wis mari dipotong karek ngrapikno tok iki ndur-ndure rambute. Iki langsung dirapikno. Iki langsung rapikno maneh. Iki nek ketok rapi. Iki dipotong nggawa mesin potong. Iki langsung dipotongno kancane dhewe. Iki dirapikno rambute. Iki dirapino. Iki langsung dires isik. Dipotong-potong wis mari rada rapi. Iki langsung dirapikno dhisik rambute. Iki langsung dirapikno. Iki potongane mau. Iki langsung wis rada rapi. Iki rambute ya ning dhuwur iki sik rada dawa. Wis ning ngisor iki ndek. Iki senengane Cak Yudi. Iki langsung disemproti maneh. Iki langsung disureni. Langsung iki guntingi rambute. Iki dirapikno nggawa gunting. Iki dirapikno nggawa gunting. Sepurane lur iki soale tak nggo suara dhewe. Soale ana musike mau, ana suara musike. Iki aku ya rada was-was wedi. Iki langsung dipotongi rambute. Iki langsung dipotongi dhuwure dirapikno maneh. Iki mau ngisore iki dhuwure dirapikno. Iki sik dirapikno maneh rambute. Iki sik diguntingi nggo gunting rambut. Iki langsung dirapikno nek rapi. Iki langsung digunting-guntingi nek kancan Cak Yudi. Iki nek desa Bluri. Iki kancane dhewe. Iki langsung dipotong-potong rambute. Langsung iki sik dipotongi. Langsung iki wis mari karek ngarepe mau ngurine. Saiki ngarepe dipotong ngarepe. Dirapikno ngarepe. Nek rapi. Iki langsung wis mari diguntingi langsung disureni. Iki langsung disureni kawa potong rambut kawa suri. Iki langsung dirapik maneh soale ana gunung rapi. Iki
potongane dek kancane dhewe. Gawa iki dipotong dirapikno. Iki nek ketok rapi kancane langsung iki nek resiki ngisor-ngisore gawa bat silat gawe ngresiki rambut ing sisa iki langsung dek rapikno. Oh iki tampilane saiki ora potongane ganteng ya iki langsung dipotongi iki dipotong. Oh iki dipotong sik mari langsung di nggawa mesin potong dek rapik maneh dek kancane dhewe. Oh iki langsung di gunting dek go mesin dirapikno potongane tapi wis rapi karek ngisor-ngisore tok dek ketok rapi nemen. Oh langsung disureni kancane dhewe. Oh iki disureni iki dhuwure iki dawa karo ngisore dek ketok rapi langsung disemproti karo disureni ketok rapi. Oh iki wis mari. Oh iki langsung di mesin jadi dek ketok rapi langsung iki dikei wedak iki. Wedak dek ketok rambutnya ilang. Oh iki wis mari disureni. Iki langsung tampilane potongane Cah Yudi. Lho iki potongane ketok rapi simpel. Oh potongane saiki. Oh iki perjalanane mari potong rambut tuh. Iki perjalanan mulai. Oh iki
Oke lho iki wis sampe omahe kancaku iki. Iku keseruanku mal ngetro kancaku cukur rambut di desa desa Bluri. Wis tak elingno aja lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumber Bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.